lagi. Sudahlah mas, jangan begitulah mas. Mengingatkan gue yang tidak-tidak loh mas. Iya mas, jangan gitu. Gue tak kayak puisi loh mas. Oh rambut. Kayak situ. Ayo lagu nih nganu Cin. Arjunanya buaya. Arjuna buaya saya Pak Ong gitu Pak. Pergi Asmaronolo sabar ya mas. Saya nyanyi sama Pak Ong. Milih Pak Ong. Kimbul. Ramah cari yuk. Gak usah, matur nuwun. Kak situ lagunya Pak. Gak lah pak. Sembarang. Sembarang rombo iku kok salah. Ayo nyanyi yuk. Yuk. Katanya ngetoprak, alasannya main, tapi kok gak situ yuk. Ayo nduk, kan nyanyi nduk. Tinggal tigasan. Ayo mas, Arjuna Buaya. Burung nanti memanjangku kok wis lunga ya 3 cm.
sampun nggih, Bang. Katuran nggih. Sayang Nggih. saking Mas Rubian ngersake wonten perahu Oh, layar. nggih. Dijak lomban Mas numpak perahu layar tadinya bonyusnya terbang. Terbang Kali Asmara Iya, Nolo dulu terbang kali kotang. Raib. Raib Tayuban. Wah Iya, iki kae. mau 15. Ora ketok. Din peh Ora make ketok tok ae mlete. Kowe gak iso ngendangi aku to. Aku lah ya ora iso nyanyi kendanganmu dina iki. Kan iya gak ketok kabeh ya, Rom. Ayo Mas, nderek lomba yuk Mas. Yuk. Dados, yo. mengejar waktu Mas, tapi tidak mengejar badai ya Mas. Ada asmara sendiri. Sinuwo ing pamudi. Biaran. Apa kata-katanya biar? Kemana yuk? Sinuwo. Ayo, ayo Mas, nyanyi Mas sama Mbak Indah Kalola ya. Nggih. Oh enggak usah. Yuk, ya wes lah, aku ikut. Arum nggak boleh gitu. Apa ya? Asmara Nolo Mas.
uwak uwak. Ketutupan kabeh. Aku gak melo. Sumawur cahya lintang asri rinenggo ing awang-awang anek sendi prasapaning ati amung sira juwita kang tak tresnani.
Makasih. Iya sama-sama Mas, suaranya bagus banget. Iya bagus, dari mana ini Mas? Jakenan, oh alah. Jakenan Tanggane gitu. dhewe. Tonggo dewe ya. Ayo Mas lagunya Pawi Kotang Mas. Monggo nanti terakhir terbang karo Raib. Iki ya Rom. Yo rakyatan sejak diaturi wong jenenge permintaan. Permintaan duitnya sudah dicoko. Oke. Ora mau gede. Oke. Oke. Hei. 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 Ayo bisa juara. Oke. Oke. Oke.
Som? Tukang kendang. Tukang kendang. Tapi goyanganmu persis enggar plek ketiplek gak ono gese. Lah are mau. Plek. Are mau. Bener nek kowe iki kembarane aku wis percaya saiki Rom. Buktine goyangan iso kembar lho Rom. Kan mbiyen mula pancen aku lek ya kembarannya Dek Enggar to. Aku wewe gombe. Iya desainer iki, desainer. Oh, ngene-ngene aku desainermu. Desainer gombal wewe gombal dadine ngene iki Mas. Engko tak upload delok ya Mas. Yo. Ya. Terbang bersamaku. Terbang bersama aku ayo Mas. Ya. Mengejar waktu Mas ya. Rakyat separuh-separuh ya Mas. Ya Mas, soalnya cek beru. Ya Mas, besok mainnya aduh kok iso. Terbang bersamaku. Kaget. Ayo. Ayo Nduk, nyanyi Nduk. Hari ini Tak kira ana sing ulang tahun loh. Bisa engkau angin malam bawa serta laguku menyitari bumi ini hingga jauh. Aku seorang petualang yang mencari cinta sejati. Sampai mati aku akan tetap mencari. Cewek Heru Cokro Mubarok. Aku bagai bunga yang bila tidak engkau lengkapi. Aku mohon agar engkau tinggal di sini. Lembaran pasir putih menunggu karang di lautan menangis. Bila aku tidak bisa melumpuhkanmu. Arah tubuhmu sebelah jemariku. Terbangkan sayap-sayap panahmu dan terbanglah bersamaku melintasi langit ketujuh. Bawalah aku ke alam damai. Arah tubuhmu sebelah jemariku. Terbangkan sayap-sayap panahmu terbanglah bersamaku untuk melintasi langit ketujuh. Bawalah aku ke alam damaimu. Dari Kudus. Sama Mas Agus. Terakhir Raib ya. Yuk rakyat sitik Mas yuk. Cus. Ayo Raib, yuk bunga desa cus. bunga desa. Oh, terakhir tayupan ya Nduk. Kumbalku kok wis bolong iki. Mas Putra. Tak celoket mau.
para pradonga kula aturi wungu. Monggo Pak De, para pradonga kula aturi wungu Pak De. Gugur gunung De. Pak De, monggo kula aturi sahur. Ya ora. Ugong ya Rom, ugong ya Rom. Derek pamit nggih karo Mbak Sita. Mbak Sita, Pak Sugiman. Matur suwun sama timbali kula sakanca sampun paring-paring sangu mugi-mugi sak bibare nimbali wahyu manggala rezekine saya kebak ora kok lokal. Amin. Nggih, mugi-mugi sida ditanggapnya ya Mbak. Teng Gomojo. Siap pokoknya Mas Sugiman ya. Yuk, Gomojo. Ayo kanca. Ngayahi karyane, Bro. Ayo Mas, ayo Mas. Anake ikune loro kok malah mbok sate iku piye? Tidise wis loro lho iku. Heeh. Bonus. Mas, wong papat mbeksa jeke kowe, nayep jeke wong papat. Yo jroki, Nduk. Pak, jenengan nderek mbeksa, Pak? Purun, Pak? Mbeksa, Pak? Tenan? Matus. Yuk. Ha, eh. Ha, eh. Ayo, kanca. Ngayahi karyane, kanca kene. Tandang gawe sayo rukun bebarengan rogan jane lilo lalakoro Kanggo mulyane negara. siji telu maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal Rampunge lolokis kuntul baris Matur suwun Mbak Barnum. kontol beres kolobis kontol beres Kontol baris. sinar madu laras lho iki jarwo ya bonus ya oi. Ayo mendhae sinten anak? just yo kanca
wes dikandani orang rewel enggar nganyel hati wes molor kaya permen karet langsung bablas tanpa basa-basi wes molor kaya permen karet ramari janjine teko dienteni nganti wengi ora bali jangan mas aja ngono pipalete aja dituduki aku sing ditresnani nyatane aku ora tau ditugeni jangan mas aja ngono ora ngono ayo mas bacotno ya kowe aku sing ditresnani ayo saya dikibarkan yo oi sampun ya sekarang semanten angin ya kula saged dados slipper Sungan nyuwun pangapunten ingkang kakang mbok bilih wonten klintang lenipun anggennya kula matur sakanca paling nggak kita serapin Nduk Jroning suka kudu eling lan masih padha. Apa? Wektu dina iki kraton Tandes lagi gawe grup. Sing jalari ora ana liya sing ya paman Durna. pamane panjenengan piyambak iya Kok wong es temen yo yo. nggih monggo Perkara pengen nglegahi gambar ke Prabu ning kraton Tandes wae. Nggih, gak aki kalawan iki paman Oh, paman toh. Bibi wonten pungguran. Lho kok mecicil matam. Jenenge apa, Nduk? Jenenge, Nduk? Rene masuk. rasa diapiki udah. Hi, idune muncrat. Balen meneh. Jenengan kok mecicil. Kira mencicil. Lah kene. Mondol. Mondol. Lho sing mondol kok akeh temen ya, Nduk? Kae sapa kok ireng? Hei, aku iki tumenggong. Weh, metenggong. Tumenggong. Metenggong. Cilik ngono kan sama temen. Jare metenggong. Ayo, terus Iki mikir. kaya kiam yo yo. Kiam. Oh, nggih pun Dara. Wonten wigati kata panjenengan. Ayo, Nduk. Penjar wonten. Enggal matur Kanjeng Pangeran. Urut-urut. Apa kowe durung krungu kabar? Kabar apa? Kabar lelayu. Siapa sing mati? Wong tuamu temekane pati. Cek ora masih Saiki kowe ora bakal dadi ratu ana ing kraton. Ora pantes kowe dadi ratu. Kang pantes klungkuhi Dampar Maisondanu ana ing kraton Tandes. Iki aku. Mula kerbah rika Kados pundi Kanjeng Pangeran? Dampar Maisondanu kae komplang. Kowe dadi pasen. Dina iki aku bakal jumeneng ratu kanthi jeluk Prabu Kurawangsa. Prabu Ampun lali lho. Lali piye? Kula dados patih lho. Kabeh mau lelebohmu. Aku ora bakal lali lawan kowe. Matur nuwun. Dina iki kowe tak angkat dadi patih ana ing kraton Tandes. Muridno, saiki kowe wis ora dadi ratu. Dampar Maisondanu aku kang nglungguhi. Yo, Murid.
Leres. Lah mongko panjenengan dados ratu tawi pengayoman. Kedahipun jangkep anggenipun nyepeng Pradata. Panjenengan kedah mengku salah sawijining wanita. Rehning kowe dadi patih kanggo penadaran. Patik-patik salah sawijining wanita kang pantes dadi garwaku. Lah napa kok patih wanita? Lho, Oh wonten papan mriki niku pun cumawis. ning papan kene wis ana calon garwa prameswari. Nggih. Njur sapa? Lah menika Aja kurang ajar kowe Durawangsa. Sapa to aku? Aku iki ngono pernah kulunane dhewe. Lah kok sodorke Kowe iki yo ngono. Kae mangke mono isih kepulunanku dhewe. Keponakan. Ngerti apa ora? lho malah niku cepak. Kalau kok cepak kepiye? Kersane bondo donya mboten kelya, bendo grang mboten ilang. Bondo ora kelya, Bendo grang ora ilang. Lho entek paribasane. Parikane piye? Parikane bukurake yonge. Bukur akeyonge. Jeruke aja dirujak. Jeruke aja dirujak. Dulur niku rak wonge. Dulur iki rak wonge. Nanging jeruke ra ogah. Nggih ta mboten. Iya ya baleni meneh jajal. rasa balik-balekan. Ratno, kowe wis keprungu dhewe. Senajan kowe kepulunanku, nanging kowe bakal tak angkat dadi garwa prameswari. Biar purut garwa. Iya. Boten sudi. Cuk. Ola balik iki kowe. Urpurno kae ora gelem dadi garwaku. Ngerti? Mboten purun mboten napa-napa. Heeh. Jagat menika digelar Rama. Jagat digelar Rama. Wanita ora mung siji. Bener. Kula padoske sing luwih ayu tinimbangane Purbaretna. Nanging kudu pangreka. Layang Partisara diregem Purbaretna. Yen aku jumeneng ratu, kudu duweni layang Partisara. Lur kepiye? Niki Kula saka sing kuwi reneng durung adoh Purbaretna. Ayo Monggo kula jalaken. Saka sing gedhe. Mongsonen aku, aduh. Utake pawonganku ikan Estunipun panjenengan menika sinten? Lan kenging menapa panjenengan nyahak Satsaka ingkang kepengin mangsa kalian Ku Dewi Nagari. Dewi Nagari? Pancen bener lego. Saya panjenengan mangertosi kalianku. Lego. Ento dina iki kowe durung mangerteni kawujudan. Kaya ana sendang sing gedhe. Coba ngilone sendang kae lego. Menapa sedaya kula wau saking panjenengan kawujudan kula ingkang kebaing tatu sakmenika sampun badar malih bagus. Pancen bener ora kler. Aku sing tumindak, aku sing sabiyantu karo kowe lego. Dewi Nagari, Piye lego? kula nelakake agunging panuwun ingkang tanpa kuwindan. Awit saking panjenengan sakmenika kawujudan kula kados pekah. Lajeng sesulih menapa ingkang saged kula aturaken kalian panjenengan Dewi Nagari? Ora butuhake sesule apa-apa. Jalaran nganti aku tetulung
karo kowe napa katresnan. Mergo iki dina aku ora bisa nyelaki rasa tresnaku. Aku kepengin kok pek bojo lego. Menapa sedaya kula boten kastanan ngowah-ngowahi kodrat. Pancen bener. Kowe lan aku wis beda kawujudan. Yen to mengko pikantuk siku dendaning Jawata, aku sing bakal tanggung jawab sautunge lego. Laresmi Pancen bener. menawi mekaten kula saged ngimbangi katresnan panjenengan Dewi Nagari. Sliramu sakit. Kan Atur suwun banget lego. Retene ning kene sliramu wis ana kasubuhan. Aku bakal peparing pusaka sing cacahe loro marang sliramu lego. pusaka badhe kula rantos. Kaya ngono rantes. Dewi Nagari. Kang ngaran Yai Naga Liman. Yai Nagari. Lan iki semedi petek naga. Saka sing loro cacahe bakal sampeyan yen to kowe nemoni bebaya kowe. Dewi Nagari. Sepisan malih kula matur sunuwun sangat sekali panjenengan. Kaya sak kaya jaluk pamit kowe dhisik yo. Namung derek aku Lego. Sing dadi weling yen to kowe nemoni bebaya kowe. Undang aku bakal teko sampeyan karo kowe lego. namung wis tak akan dawuh. Sewang jaluk pamit kowe dhisik. Namung derek aku sumaring. Saiki kawujudanku malih baksa. Ngelingi oleh bumi loka. Kabeh-kabeh padha tak sionan aku. Mung sawiji manungsa sing sabiyantu lawan aku. Ora ana liya Kanjeng Pangeran Adiwarna. Ing papan kinabah sumpah. Jiwa ragaku bakal tak abdikake lawan Kanjeng Pangeran Adiwarna. Kanjeng Pangeran Adiwarna. Kula kang sowan Kanjeng Pangeran.